suci wahyune ilahi kang minangka dados pandampan domeng manembah kawula ing Gusti kang murben dumadingan satu hibur iki. Utaminipun wonten pangsangipun Bapak Kyai Haji Toha Mutofar ingkang tansah kula dherehi, ugi sedaya para Bapak Kyai, para guru ngaji sedaya ingkang tansah kula takdimi. Para manggalaning praja pangemban pangbating praja. Bapak Kepala Desa Darasa pangkalipun ingkang tansah sinungan para kawedasa ingkang sapuh kinurmatan. Para satriyani negari kang minangka dados pengayomaning para kawedasa ingkang sapuh kinabekten. Sumrambahing dumateng para rawuh, para brenggah kakung semawana putri ingkang pantes sinugata ing pakurmatan. Sumrambahing dumateng para kadang muda taruna ingkang tansah sutresna ing budi. Nangeti panjenengan sedulurya lan sedherek titah sawantah ingkang tansah kapurbolan kawasisa dening Gusti ingkang hakarya jagat pramila monggo dhateng kendhap tansah kula dherekaken hamujaasta wa mujastuti syukur sahandaping pepodo ing asma Gusti ingkang maha murben dumadi ingkang saking dumateng panjenenganipun para sanak para kadang ingkang mriki kula warus mahur dumateng para kadang muda taruna. Mugi-mugi panjenengan duduka tinipun saking saluwiring sesembuh. Keparengos monggo sadèrèngipun adicara punika tuwiti boten pindapat saking dhateng puji syukur asma Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun keparing pinter-pinter karahmatan dalah kanikmatan dumateng panjenengan sedherek kula. Saben mahringan ingkang punika panjenengan sedherek kula saged kempal manunggal kanthi winatu ing karaharjan kateterman miwah kebaing bagas warasan. Ingkang mugi-mugi rahmat saha hidayahipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang mujudaken sedularing rahmat saking Allah Subhanahu wa taala tansah langgeng tumedhak lan tumandhut kajiwa lan kasayira sagung kulawarga wanatin kula panjenengan sami. Salawat salam tansah katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita teka-teka barokah saha syafaatipun wiwit ngalam donya tumpeng derahan semangke. Para rawuh, para pinenggah ingkang tansah jinak ing manah. Mugi-mugi linepatna ing beduka tinebina saking sapugiring sesendu. Kula ingkang sampun kumawantun lumarep atur kanthi nyahak wewenang ingkang madikan panjenengan sedaya ngenyomi ijazah sekejawawan pangandikan. Nuwun awrat agen kula sumanggem hanap pidhawuh patimbalanipun ingkang hanung gati nggih panjenenganipun Bapak Farudin darasan Ibu Sumi tiyang sakeluarga. Ingkang rikadantun yen nedya hanap pidharmane ingkang sepuh nggih amiwa Suto Mahargya Siwi. Wonten ingkang langgeng nika nedya hangadani acara ngunduh mantu awidawing putra temanten kakung nggih panjenengan Saiful Amri ingkang sampun menambet selaning akrami kanipun Mas Ayu Siti Ngafiyah atmaja putrinipun Bapak Ahmad Rusdu almarhum kaliyan Ibu Surya ingkang lenggah pidalem wonten ing Dusun Margayasa Kalisari RT Kali RW Gansal Margayasa Salaman Magelang Gemelan. Para rawuh, para pinenggah ingkang tansah jinaket ing manah. Nangeti kula jejering titah sawantah ingkang cukur cubluk habalelu kiranging seserepan miwah gotong ing samukawis ingkang jangkep mangun karya suka basuki pramila kula pun Mbah Singa Taruna ingkang mijil saking dusun Singonalam Sriwedari Salaman tansah ndrenggana. Ingkang bisa wonten cukup cawening atur kirang prapsila syukuran suposito anggen kula matur mugi para rawuh kersa ambedah tambah ing samudra pangaksami. Wontenan badhe anggo lampahing upacara ngunduh mantu menika kadya ingkang badhe katur mangaten. Acara ingkang sepisan nggih pambuka. Kalajengipun atur pambagya harja basuki keluarga Bapak Farudin dalasan Ibu Sumi. Acara ingkang kaping 3 para rawuh kadherekaken sumane sawetawis. Wonten acara lung tinampining putra temanten sari bidumawah acara ingkang kaping sekawan. Acara ingkang kaping gangsal para rawuh kadherekaken sumane sawetawis ingkang kaping kalih. Wonten pangpungkasing adicara samangke katutup pamidhuran.
Para rawuh, para pirang ingkang tansah sinaget ing manah mekaten minggah urut lelucen ing adicara pawiwahan ngunduh mantu ing kalangan punika. Kegandengan sedanipun sampun samekta dalah sawiko pramila sumangga adicara tumling ita wiwiti kanthi kawula dherekaken maos umur kitab kami kawula dherekaken ala hadhihi bi barokatil Fatihah. Ngaturaken ageng matur nuwun mugi-mugi kanthi lantaran waosan umur kitab menika saged anjali dirancang tumapak ing adicara pawiwahan ngunduh mantu siang menika. Para rawuh para pirayi tansah sinaget ing manah nglaksanakaken adicara candhaipun inggih atur pambagya harja saking Bapak Farudin Dalasan Ibu Sumini. Angkal panjenenganipun badhe matur piyambak dhateng boten kuwali awit penggalihipun nembe kraosaken paritasan kajulke nukir sami karupan skoro madu pramila ingkang badhe pun aturaken tansah kandhek ing salebetipun jaja pramila ingkang badhe matur nulih katan suwipun kausunan kedungan panjenenganipun Bapak Kyai Muzamil minangka suni sarya saking Bapak Farudin Dalasan